Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'da, subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ma layna illa al-balaghul mubin. Faqad qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu Adabin Naumi utawi iki iku kitab nerangaken tata kramane turu. Wal ittijai lan tegese turu. Kalau naum itu tidur secara mutlak, nek ittija niku tidur miring. Tidur miring niku ittija namanya. Anil Barra den ceritakan saking sahabat Barra bin Azib radhiyallahu anhuma. Radhiya muga-muga ngetuhaken bendu sapa Allah Gusti Allah anhuma anto saking Barra lan Azib. Kalau ada rawi hadis, beliau adalah seorang sahabat dan putra dari sahabat, maka doane radhiyallahu anhuma, mendoakan anak dan bapaknya sekalian. Qala dawuh sapa Barra, kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza awa ing dalem nalikane ngungsi sapa Rasul, ngungsi ila firasyihi maring lemeke Kanjeng Rasul. Kula mboten saged maknani kasur karena memang Rasulullah itu tidurnya tidak di kasur. Walaupun memang secara lugawi firasy itu secara umum bermakna kasur. Tapi karena Rasulullah tidurnya tidak di kasur, ya kula mboten wonten maknane kasur. Nek tak maknane kasur malah ndarani Rasulullah sarene ning kasur. Beliau sarene niku tenggene klasa yang terbuat dari godhong korma. Cara ning kene ya digawe dari blarak ataupun klasa pandan. Ya klasa lah, intine klasa. Terbuat dari apa itu ya tergantung situasi saat itu. Kalau terbuat dari apanya tidak penting, yang penting itu adalah jenis barangnya. Intinya duduk empuk, bukan lemek empuk tapi lemek atos. Ila firasyihi maring lemeke Kanjeng Rasul. Nama mongko sare sapa Rasul ala syikhihi ing atase sisihe Rasul. Ala syikhihi ing atase sisihe Rasul al-aimani kang tengen. Ketika beliau arep sare, maka beliau miring kanan. Jadi, bagian kanan lah yang digunakan untuk tumpuan badan beliau. Artinya beliau miring nganan. Cara teng mriki miring nganan kemudian madhep kiblat niku berarti sirahe ning ngelor. Sirah nang ngelor, sikile ning kidul, miringe ngulon. Niku cara teng Indonesia. Nek cara zaman Rasulullah itu ketika beliau menghadap kiblat ya berarti sirahe ning kilen, sikile samparane teng wetan, berarti madhepe ngidul karena Madinah niku sak lere Makkatil Mukarramah. Sumakala mangka nuli dawuh sapa Kanjeng Rasul, maca Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika. Allahumma du Gusti Allah, aslamtu pasrah sapa ingsun nafsi ing awak ingsun ilaika marang panjenengan. Wa wajjahtu lan ngadepaken sapa ingsun wajhi ing awak ingsun ilaika marang panjenengan. Wa fawwadtu niki min itlaqil juz wa iradatil kul. Jadi menghadapkan wajah maksudnya awak. Wa fawwadtu lan masrahaken sapa ingsun amri ing perkara ingsun ilaika marang panjenengan. Wal tajatu lan ngungsi akan sapa ingsun dohri ing geger ingsun ilaika maring panjenengan. Raghbatan krana demen wa rahbatan lan krana wedi ilaika maring panjenengan. Lamal jaa ora ana nggon ngungsi iku maujud walaman jaa lan ora ana panggonan selamat iku maujud mingka saking panjenengan illa ilaika angin maring panjenengan. Amantu iman sapa ingsun bi kitabika kelawan kitab panjenengan alladzi anzalta kang wis nurunaken panjenengan. Wa nabiyyi kalan kelawan nabi panjenengan alladzi arsalta kang wis ngutus panjenengan ing nabi.
Rawahu Al-Bukhari bihadzal lafzi kelawan nikilah lafaz fi kitabil adab dalam kitab adab min sahihihi saking kitab sahih Al-Bukhari. Wan hulan den ceritaken saking Barra. Qala dawuh sapa Barra, qala dawuh limarang ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza ataita ing dalem nalikane teka sapa sira madjaka ing nggon turu sira. Fatawaddo mangka wudu sapa sira wudu aka kelawan kaya wudune sira li salati krana are salat. Nek sampean arep mangkat turu maka berwudulah seperti halnya kamu akan berwudu untuk salat. Tumatoji mangka nuli turua sapa sira ala syikki kae ngatasé sisih sira al aimane kang tengen. Wa kullan ngucap sapa sira wa dzakara lan nutur sapa rawi nahwahu ing sepadane hadis. Rupane Allahumma inni aslamtu ila hadihi wa fihi lan iku tetep ing dalam nahwahu waj'alhunna akhira ma taqul waj'alan mungkin dadekaken panjenengan hunna ing salasah akhira ma ing akhire perkara taqul kang ucap sapa sira muttafaqun alaih. Jadikanlah itu ucapan terakhir kamu sebelum kamu tidur. Engger kok ngomong ya maca maneh iku donga. Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika. Wan Aisyah radhiyallahu anha qala dawu sapa Aisyah kana ana sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yusolli salat sapa Kanjeng Nabi minal laili sanging wengi ihda asyarata kelawan 11 apane rakaatan rakaate. Fa idza tala amang dalem nalikane wis medhungu lopal fajru fajar salat mangka salat sapa Kanjeng Nabi rakaataini ing rong rakaat khafifataini kang cepet karone. Rasulullah niku diceritakan oleh Sayyidina Aisyah, beliau ketika malam itu sholat 11 rakaat. Ini sholat witir berarti. Yang kemudian dikenal dengan sholat witir 11 rakaat. Maka angger kok mbun mulai fajar, berarti wis subuh, mbun melebet subuh, maka beliau kemudian sholat 2 rakaat yang dikenal dengan sholat rakaatayil fajri. Bareng lakoni sholat 2 rakaatayil fajri sumat doja'a mangka nuli turun miring sapa Kanjeng Nabi ala syikihi ing atase sisihe Kanjeng Nabi al aimani kang tengen hatta yaji'a sehingga teka sapa al muadzinu sapa wong kang adzan fayudzina mongko meruhaken sapa muadzin hu ing Kanjeng Nabi muttafaqun alaih. Sampai muadzin datang kemudian dia memberitahu kepada Rasulullah bahwa sebentar lagi nanti akan qomat. Sebentar lagi akan qomat, kemudian Rasulullah berangkat maring masjid. Jadi tetap ada istirahat. Hingga disunahkan sak sampunipun adzan subuh kula sampean salat 2 rakaat fajar, setelah itu disunahkan untuk turun miring. Baru turun miring kemudian nanti baru melakukan salat subuh. Aja turun tok. Aja turu. Wan Hudzaifah radhiyallahu anhu qala. Inilah pemahaman tentang 2 rakaat fajar itu. Salat sunnah rong rakaat fajar niku berarti salat sunnah sebutannya bisa rakaatayil fajri, bisa pula disebut dengan qobliyah subuh. Sama. Qobliyah subuh ataupun rakaatayil fajri. Niku barang siji arane loro. Sehingga ini menampik pemahaman yang keliru terkait dengan adab orang yang mempraktekkan salat rakaatayil fajri itu justru sebelum fajar. Durung subuh wis salat rakaatayil fajri. Ini keliru. Jadi keliru. Kalau sampaikan pada kesempatan niki itu keliru. Tidak pas. Dia memahami itu salah pemahamannya. Dan itu sempat banyak beredar di kalangan masyarakat yang mereka melaksanakan salat rakaatayil fajri tapi sadurunge subuh. Wong nggaru subuh jare munine wis ora bisa. Wan Hudzaifah radhiyallahu anhu qala, dan kalian nanti akan ketemu dengan kelompok-kelompok seperti ini. Memahami keliru tapi ngotot. Keliru ngotot rumangsa bener itu kemudian menyalahkan yang benar, ini kan salah nanti. Wis salah ngotot nyalahke maning iku dadi salah wis murakkab. Wan Hudzaifah radhiyallahu anhu qala dawu sapa Hudzaifah. Kana ana sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku idza khadha ing dalam nalikane ngalap sapa Kanjeng Nabi madja'ahu ing nggon peturane Kanjeng Nabi minal laili sangking wengi
Wa doa mangka nyelehaken sapa Kanjeng Nabi yadahu ing astane Kanjeng Nabi tahta khaddihi ing dalam sak ngingsore pipine Kanjeng Nabi. Bantalan asta. Bantalan tangan. Tumayakulu mangka nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi Allahumma bismika amutu wa ahya. Allahumma du Gusti Allah bismika kelawan nyebut asmane panjenengan amutu mati sapa ingsun wa ahya lan urip sapa ingsun. Saman biasanya diwalik ya. Bismika Allahumma ahya wa amut. Diwalik-walik bismika Allahumma ahya wa amut. Rasulullah macane apa? Allahumma bismika amutu wa ahya. Boleh enggak? Boleh. Prinsipnya sama. Wa idza staiqadha urutannya saja yang beda tapi intinya sama. Sing wis hafal bismika Allahumma ahya wa amut ya teruskan. Sing penting ajaban turu kemudian doanya Allahumma barik lana fima razaqta. Wa idza staiqadha babonten niku sing pan apa-apa dongane niku Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ngadep kaca ya bismika Allahumma ahya wa amut malah repot. Ngadep kaca Allahumma barik lana. Pan mangan Allahumma barik lana. Pan turu ya Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Wa idza staiqadha lan ing dalem nalikane tangi sapa Kanjeng Nabi kala mangka dawuh sapa Kanjeng Nabi alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillah kabehane puji kang pateng perkara iku lillahi tetep kagungane Allah. Alladzi rupane zat ahya kang wis nguripaken sapa alladzina ing kita ba'dama amata ing dalam sawise oleh mateni sapa alladzina ing kita. Wa ilaihi lan iku tetep maring alladzi anusyuru tawing gumelar. Anusyuru tawing gumelar rawahu al-Bukhari. Perhatikan tulisannya alhamdulillahilladzi ya na yani panjang ya na ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Wa an Ya'ish bin Taghfah lan den ceritakan sang Ya'ish bin Taghfah al-Ghifari radhiyallahu anhuma kala dawuh sapa Ya'ish kala dawuh sapa abi bapak ingsun bayi nama ing dalam siji waktu ana utawi ingsun iku mutajiun iku wong kang turun miring fil masjid ing dalam masjid alabatni ngatasé weteng ingsun idan dadak ing dalam nalikane mengkonon-konon ana mutaji rajulun utawi wong lanang iku yuharriku iku ngobah-ngobahaken sapa rajulni ing ingsun birijlihi kelawan sikile rajul lagi turun ing masjid digugahi nganggo sikil daning wong faqala mangka matur sapa rajul in hadhihi satemene iki halah iku daj'atun iku tingkah turu yubghidu kang benduha ing daj'ah sapa Allahu Gusti Allah turu mengkurep ning masjid. Jadi turu ala batni niku berarti mengkurep. Ana muttajiun fil masjidi ala batni, tidur tengkurep. Berarti wetenge diambaraken ning nggon ingsor. Ada orang yang datang ke situ kemudian bilang, "Wah, turu kaya iki turu sing dibenci dening Gusti Allah. Gusti Allah ora seneng turu model kaya kowe. Turu kok kaya kothok." Ola dawuh sapa Abi Fanadhartu mangka ningali sapa ingsun faidan mangka ing dalem nalikane mengkon-mengkonan nadhartu Rasulullah utawi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata sing gugah nganggo samparan di anu niku ternyata Kanjeng Nabi. Iki turu kaya iki turu sing disengiti dening Gusti Allah. Sampeyan aja turu mengkurep. Pengumuman kanggo sing biasa turune mengkurep bertobatlah. Rawahu Abu Daud bi sanadin sahih. Artinya aja maning-maning mengkurep hari turu. Turu ya miring. Minimalnya kalau memang tidak miring itu ya melumah. Kadang-kadang. Tapi kadang-kadang juga hati-hati. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau di tempat-tempat yang betul-betul aman, jero kamar, dan itu melumah ora apa-apa. Tapi nek di luar kamar ya aja sokan melumah. Aja sokan adang-adang. Kala dawuh sapa Rasulullah manutawi sing sapane lam niku kok ada lungguh sapa man makadan ing panggonan lungguh lam yadkur kang ora eling sapa man Allah taala ing Gusti Allah taala fiing dalam makad ya kanat mangka ana alihi ku tetep ing atase man minallah saking Gusti Allah apa tiratun apa kekurangan
Waman lan utawi sing sapane walam niku ittaja'a iku turu sapa madja'an ing dalam panggonan turu la yadhkuru hale ora eling sapa man Allah ing Gusti Allah taala fihi ing dalam madja' ya kanat mangka ana lehi ku tetep ing atase man minallah saking Gusti Allah apa tiratun apa kekurangan. Rawahu Abu Dawud bi sanadin hasan. At-tiratu tawi tira bi kasri ta iklawan kasra ta al musanati kang den titiki loro min fokus saking dhuwur tira wa hiya lan utawi tira iku anak syukurang wakil lan jarikil iku tabatu iku tuntutan iku ta'abatu iku tuntutan babu jawazil istilqa utawi iku bab nerangaken wenange turun mlumah babu jawazil istilqai utawi iku bab nerangaken wenange mlumah alal qafa ing atase githok. Wa wad'i ihdar rijlaini lan nyelehaken salah sijine sikil loro alal ukhra ing atase liyane. Turu sikile dijengkangaken tumpang maring sijine. Atang-atang sikile ditumpangaken idalam yakhofa ing dalam nalikane ora khawatir sapa man ora khawatir ingkisyafal aurati ing kebukane aurat. Kalau memang tidak khawatir nanti tidur auratnya kebuka itu boleh. Kalau khawatir auratnya terbuka atau bahkan nyata-nyata terbuka kadang melisnak ya tidak boleh. Nangger turu ya disunahkan untuk pakai sarawai, nganggo serual, nganggo celana. Celana ya serual niku berarti celana yang ya sampai dengkul lah paling tidak. Cara cah wadon ya turu nganggo legging. Ojo turu agal-agalan. Turune ning jaba. Orang nganggo celana, barbare bengi-bengi kukur-kukur, mlisna kanjeng dhuwur. Sing panaruh-aruh sing repot. Wa jawazil qu'udilan wenange lungguh mutarobian halesila. Mutarobian halesila wa muhtabiyan lan hale sideku. Wa muhtabiyan lan hale sedeku. An Abdullah bin Yazid radhiyallahu anhu anahu satamane Abdullah Quran ningali sapa Abdullah Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam musalkian ingkang melumah fil masjid ing dalam masjid wadian halanya lehaken ihdari jlehi ing salah sijine si samparan lorone Kanjeng Nabi alal ukhra ing atase liyane muttafaqun alaih. Sahabat Abdullah bin Yazid beliau pernah lihat Rasulullah tidur terlentang. Beliau tidur terlentang, atang-atang sikile ditumpang. Sikile ditumpangaken kaya niki tip. Siji tumpangaken ning sijine. Boleh. Wan Jabir bin Sumar radhiyallahu anhu maqala, dawuh sapa Jabir kana ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ida shalah ing dalam nalikane salat sapa Nabi al-fajr ing salat subuh tarobba mongko sila sapa Kanjeng Nabi fi majlisihi ing dalam majlise Kanjeng Nabi hatta tatlu asenggo metungul apa asyamsu srengenge hasna'a hale putih. Hadisun sahih rawahu Abu Dawud wa ghairuhu lan liana Abu Dawud biasani ta sahihatin. Jadi beliau setelah sholat subuh beliau sila duduk sila sampai matahari terbit. Wan Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, jadi sampai matahari terbit beliau masih sila di tempat sholatnya itu di masjid sampai matahari metungul. Itu kesunahan yang biasa dilakukan Rasulullah dan hikmahnya luar biasa. Sinten tiange sing nglampahi kaya niku pada subuh mudan dikiran di tempat sholatnya sampai matahari terbit, maka rizkinya akan dijembarkan dari Allah Ta'ala. Dia tidak akan hidup dalam kondisi fakir. Dan urusannya digawe gampang kabeh. Wa Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala dawu sapa Ibnu Umar raaitu ningali sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi fina'il Ka'bah ing dalam pelatarane Ka'bah muhtabian hale sideku biyadaihi kelawan astolorone Kanjeng Nabi
hakata hale kaya mengkene wa wasafa lan nifati sapa Ibnu Umar biadehi kelawan astolorone Kanjeng Nabi al-ihtiba ing aran siteku wa huwa lan utawi ihtiba iku al-qur fusau iku lungguh ason-ason rawahul Bukhari. Jadi di pelataran Ka'bah beliau duduk ihtiba itu al-qarsa itu ihtiba ngeten. Jadi tangannya di bawah, kakinya di kesel sih anggar bar tawaf. Kemudian beliau duduk seperti ini, tangannya ditaruh di bawah, kemudian kakinya diangkat. Memang rendas itu paling enak ya kayak gini. Selonjor terus ditekuk was kayak yang sedep itu anggar bar tawaf. Orang percaya bukti kena. Bar tawaf bar sa'i niku lungguh ngoten niku sing paling enak temenan. Dari angger sila kemeng kabeh. Kemeng kabeh. Bar muter-muter kok sila niku malah kemeng kabeh. Sing paling enak gini Gus Teguh. Dan itu boleh Rasulullah pernah melakukan itu. Tapi aja pisan-pisan walimahan kayak walimahan selamatan atau ngaji kok duduk model kayak gitu ya jangan. Aja muni dume oleh tapi ora patut. Situasinya tidak pas. Wa an Qailah binti Mahramah lan den ceritakan sanging Qailah binti Mahramah radhiyallahu anha. Jadi angger kandah perkara oleh niku kula sampean bisa untuk maklumi orang. Maklumi wong tapi awake dhewe aja terus kok berperan berperilaku sing penting oleh jangan deleng di samping oleh patut napa mboten. Ngerkandah oleh sebenarnya kan sami niku. Sampeyan duwe sandal pan dicandalane kuping kan oleh kan sandal-sandale dewek. Tapi kan ora patut, maka jangan dilakukan. Wan Qailah binti Mahramah radhiyallahu anha qala dawu sapa Qailah, ra itu ningali sapa ingsun annabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa wa halu tawi Kanjeng Nabi ku idul kurfusaa. Iku wong kang lungguh ason-ason. Iku idun wong kang lungguh al-qur fusaa kelawan lungguh ason-ason ngoten. Iku idun wong kang lungguh al-qur fusaa kelawan lungguh ason-ason. Palamara itu mohon maaf nih lungguh ason-ason ini orang Jawa nek ngarani. Ason-ason itu artinya lungguh model asu. Asu nek lungguh kan ngoten dadi sikile dangkat. Sama itu kalau ada gaya lompat tinggi, gaya anjing kencing itu ada itu. Sikile dangkat siji ora. Ternyata jebule asu are nguyuh ngoten. Jadi anjing kalau kencing itu kakinya dangkat satu yang satu tidak. Ana wong kok model kayak kotok berarti pada. Pret. Diangkat pokoknya siji terus prot. Nah, berarti itu ke anjing kencing, anjing kentut kalau itu. Falamma raaitu mangka ing dalam sumasane ningali sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mutahasya kang merti-merti khusyuk fil jalsating dalam lungguh ya itu makan dredeg sapa ingsun minal faroqi saking banget wedine rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa Syirri bin Suwaid lan den ceritakan sang Syirri bin Suwaid radhiyallahu anhu qala dawu sapa Syirri marra lewat bi kelawan ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nalan halu ta ingsun iku jalisun kang lungguh hakata hale kaya mengkene pokok dotok tulan teman-teman nyelehaken sapa ingsun ya ding tangan ingsun al yusra kang kiwa khalfa dhahring dalam sak mbudine geger ingsun wa takak tulan lelayangan sapa ingsun ala al yati ngatasé poke tangan ingsun faqala maka dawuh sapa Kanjeng Nabi atak kudu ana tah lungguh sapa sira ka'datal maghdubi kelawan kaya lungguhe wong kang den bendoni sapa alaihi ing atas al maghdub rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Babun fi adabil majlisi wal jalis. Babun utawi iki kono bab fi adabil majlising dalam adabe majlis wal jalis lan kanca lungguh. Ani Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala dawu sapa Ibnu Umar qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yuqimanna ojo jumenengi temenan sapa hadukum salah sijine sira kabeh ahadan rajulan ing wong lanang ojo ngadegaken ya la yuqimanna ojo ngadegaken temenan sira kabeh sapa hadukum ya Allah la yuqimanna ojo ngadegaken temenan sapa hadukum salah sijine sira kabeh rajulan ing wong lanang ojo ngadegaken min majlisihi saking majlise rajul tumaya jlisu maka nuli lungguh sapa had fihi ing dalam majlis ojo pisan-pisan sampeyan wong jagongan wis rapet sampan panjagung kemudian
membangunkan orang, tangi wonge tangi tani tempatnya dijagongi, jangan. Rasul melarang itu adab. Orang sudah duduk ya jangan suruh berdiri kemudian tempatnya diganteni. Walakin tawassaulan tetapi ya gawe jembar sira kabeh. Wa tafassahulan gawe jembar sira kabeh. Gawe jembar ki artinya apa? Geser. Jadi ketika ada orang datang sing wis rumangsan jagung ya aja terus muni meteng-teng kaya niku angger katone si lega ya segera merapat ke yang lain sehingga ada tempat kosong di situ. Kayak niki kan tengah jeng niku sampean jagung pengerasane kan wis pas, tapi lugone kan si longgar. Di sini setunggal malih kan tasih cekap. Jadi ketika ada teman datang, sampean aja terus meteng-teng jagung kaya niki nyung sing mau kok lunga, jangan. Kamu geser, mepet, sret, kan berarti ada longgaran satu. Nah, itu teman yang datang bisa masuk ke situ. Dadi ya wong sing loman memberi kesempatan pada orang lain. Ojo meteng-teng tekake mburi, jangan. Wa kana Ibnu Umar lan ana wa kana lan ana sapa Ibnu Umar sapa Ibnu Umar. Kan ada dalam ayat Al-Qur'an itu wa idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum. Ketika dikatakan kepada kalian semua untuk bergeser, maka bergeserlah. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Maka Allah akan mengangkat derajat orang-orang yang beriman di antara kalian dan orang-orang yang punya ilmu. Itu berawal dari apa? Tafassahu fil majalis. Ketika dikatakan bergeserlah, maka kamu bergeserlah. Karena orang-orang yang punya iman dan punya ilmu, dia akan bergeser, memberi kesempatan pada orang lain. Maringi kesempatan tiang sanes, mboten meteng-teng mboten. Jadi dia akan loman terhadap orang lain. Trimane nggeser bokong bae kok abote ora karuan. Wa kana lana sapa Ibnu Umar sapa Ibnu Umar. Iku ida komeng dalam nalikane ngadeg lahu krana Ibnu Umar sapa rajulun wong lanang min majlisihi saking majlise rajul lam yajlis mangkora bakal lungguh sapa Ibnu Umar fihi ing dalam majlis muttafaqun alaih. Sehingga karena niki maka Ibnu Umar tidak pernah beliau ketika ada orang lagi duduk kemudian beliau datang dan kemudian orangnya bangun, Ibnu Umar tidak mau duduk di situ. Karena itu sama dengan usir orang juga. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul ida qoma ing dalam nalikane ngadeg sapa hadukum salah sijine sira kabeh min majlisin saking majlis sumaraja amangkanuli balik sapa ahad ilaihi marang majlis bahwa mangkau tawi ahad iku hakul berhak sapa ahad bihi kelawan majlis rawahu Muslim. Rasul dawuh ketika seseorang bangun dari tempat duduknya kemudian dia kembali lagi ke situ maka dia lebih berhak untuk duduk di situ daripada orang lain. Ini biasanya teng masjid niku karena teng ngene Masjid Nabawi Madinah niku ketika kula sampean wis ning jero masjid arep wudu niku kudu metu. Tempat wudu niku teng Jawi teng latar. Dadi masjid tempat wudu niku ya kurang luwih 100 meteran luwih. Luwih ya Din ya. Lebih kayaknya nang jero masjid marang tempat wudu itu ya 100 meter lebih ya. Lebih. Ya lumayan atuh kaya sing kene Masjid Syuhada kayane. Kurang luwih lah semonten. Sange nang kadangan omah-omah dadi ini ya katone adoh. Sana lah rata, lurus kemudian ora kadangan apa-apa ya katone per. Tapi diparani treol juga. Lo nak kere pokoke treol ini. Nakre teol pengerasane kayak yang perap diparani jebule nguntit-untit. Lah keliling Masjid Nabawi Madinah niku kula padahal mlaku rada banter niku 2,5 jam. Karo kanca-kanca niku mlaku keliling ya ora mah hitung 16 hektar. Dok karo sama itu berarti kita kelilingi bukan di dalam masjid itu di luar 26 hektar 500 kali 500. Jadi merenene 500 meter, meranane 500 meter, berarti 500 kali 500 niku pinggire. Lewate kula teng pinggir teng ngene gerbang. Pagar keliling. 5 ping 5 berapa? 25 ya? Iya, 25 berarti 25 hektar. 25 hektar.
Ya kurang luwih ya 25, 26, 25 hektar. Pinggir muter. Ya rong jam setengah nembe rampung. Masjid tambane 20 hektar. Masjid kene 20 meter wae munine dawane. Tapi dulu ya masjidnya kecil, waktu zaman Rasulullah masjidnya kecil. Ya masjid mushola pondok ini dulu kecil, sekarang gede. Mungkin satu saat akan gede lagi. Mutemanda tinggi tapi kan kono ya sangat. Jadi tempatnya di mana itu kalau nanti pindah tempat ya mungkin masjidnya bisa gede. Kalau di situ digedekan ngidul bobolas masjid Ka'bah. Ya mungkin saja bisa terjadi pada saat sekarang bentuknya nih. Ya ora usah ben semono bae, kemudian ketika mbludak ya segitu lebih ngerti keramik, latare keramik kabeh jadi nanti salat itu bisa mbludak. Waya jamaah ngadegna tenda, engko waya berjamaah tendane digugut, ngoten wis penak mun. Bikin tenda yang kukudan kayak ning gone Masjid Nabawi Madinah itu jadi yang rawayapan salat tendane pasang, kok ngerwaya ora salat kukut lagi. Ya tendane gare teknik bikin tendanya yang kalau seperti payung ya enak. Jadi payung tok ngerwayapan salat jebregena, engko wayahe bar salat mingku pena kan bisa. Kayak ning gone Masjid Madinah itu, Masjid Nabawi. Itu kan tenda juga statusnya cuman ya kayak gitu. Bisa beli nih kan gawe. Mungkin anggar aja kaya bisa aja sing elektrik modelnya tarikan wae nganggo tambang. Dadi gonduli ngono rut jebrek. Engko anggarane culaken wus engko ngingkup maning. Bisa kaya niku dan itu bisa bikin sendiri. Anggone apa? Pring. Bisa. Murah kalau yang elektrik kayak di Masjid Nabawi Madinah itu satu saja itu harganya sudah puluh miliar. Indonesia niru ning Semarang itu hanya 1 miliar itu per payung. Itu saja hanya bisa bikin 5 be 5 miliar. Aning kana pira bae kamu? Tau ngitung ora Din? Payungana pira? Kulo nate ngitung tapi ora pragat. Yang tak pikir-pikir lah ngitungi payung ya ora ana gunane. Akhire ora sida rampung. Dan rampung wis kula nyerah. Wae nemen muter sakan kaya. Kadang lagi pas teng mriku niku kula rada pikiran ya Allah kapan ya mangkat umroh terus bareng karo bocah-bocah pondok sing nom-nom dadi engko tekongkon ning kana. Misale karo Gus ke payunge detung mesti pinter wong bocah nom. Tuli dikongkon mesti semangat tadi. Lha nyung ngejak wong tua-tua masa pan kakon mencen detung lah ya ora bakal pragat wong tua. Oh, wedi malah pan ngakon wong tua ujug-ujug dikongkon kon ngitung anjung berana ilang. Sasar malah repot. Didampingi kadang-kadang macan ketar-ketir. Dan nom-nom kan den orang dia. Dan nom-nom kayak saka masjid detung jajal. Detung ucan nom ya mesti bisa ngawani tasbih digital kan masa bakal keliru kan. Detung kok. Kan samblenger ya kan. Nanti kok balik kan ada kenangan itu. Saka masjid Nabawi itu sekian. Lawangnya ana sekian. Payungnya ana sekian. WC ini ana sekian. Itu nanti jadi data itu dan itu akan menjadi satu hal yang luar biasa itu. Jadi tahu tentang informasi kondisi real yang ada di sana. Lah kayak niku apa penting? Rasulullah itu dulu pernah ditanya oleh Abu Jahal itu ketika beliau itu menceritakan beliau adalah Rasul, kemudian beliau pernah Isra dari Subhanalladzi asra bi abdihi minal masjidil lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, menceritakan tentang itu bahwa beliau Isra dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dan melewati Madinah. Maka yang ditanya waktu itu apa coba? Berapa pintu Masjidil Aqsa? Wong wis tau merana, kalau memang kamu betul-betul ke sana, kamu mesti ngerti jumlah lawangnya napira. Ini kan angel loh.
Kalau bukti sudah pernah ke sana itu harus tahu lu jumlah lawangnya pira. Mumet kita kadang. Kon takoni kon biasa ning masjid, sok kan ning masjid asyhada apa ora? Nglanggar nggal Jumat. Lah mau tak takoni saiki, sakane nabi pira? Bingung kon. Kan ora tau ngitung. Rasulullah maring cerita wis maring Masjidil Aqsa, tuntutannya Abu Jahal itu mesti hal sing angel. Sakane nabi, lawangnya nabi pira? Kalau kamu tidak bisa menyebutkan lawangnya nabi berarti kau nurung ke sana. Kesimpulannya masa kayak niku coba anggar sampean to dikagak kena. Kon pernah ning ngene masjid asyhada apa ora? Pernah. Coba anggar pernah merana bukti kena sakana nabi dak. Ya susah orang kita ke sana juga ndak ngitung. Nah, maka berarti anak penting mbok ana wong takon kayak iku sing orang ngandel Gus. Pernah beli ning ngene Masjid Nabawi Madinah? Pernah. Ngomong karo Udin. Coba njajal sebutaken kowe payungan nabi dak. Ya ambu, ya berarti durung mana. Kan angel lho yang kayak kesimpulannya. Karena ora tau ngitung. WC ini bisa napira, ya ambu nyong ora tau ngitung juga. Pokoknya WC ajek sing diparani WC kue, ora tau pindah-pindah menglihat. Diwas marani pan maring WC jebule parkiran. Iya yang kelihatannya WC jebule ngisore parkiran itu juga bingungi orang-orang di sana itu udah pusing gitu kalau ndak pengalaman itu. Mobil pating sliwer barbar kok ilang jare. Iku jamaah haji biasanya sing wong tua-tua sing orang mudeng. Gumun ta gumun ning kana bisa mobil pirang-pirang ngartekan masjid kok slup kaya ana siluman. Orang ngerti wa kaya ning sore sing saliyane WC, bentuknya persis WC tapi ning sore jebule parkiran. Persis seperti WC bentuknya sama, tapi bukan WC. Bukan toilet, itu parkiran. Mauqifus sayyarah, tulisannya mauqifus sayyarah. Mauqifus sayyarah itu adalah tempat parkir mobil. Bawahnya itu tempat parkir ambane wis ora umum itu. Jadi ketika mobil masuk situ ya langsung bleng menginsor. Masuk bleng, blenge lewat ndiko ora katon memang. Karena jalurnya ditutup lewat ning ngene anu bangunan sehingga ora katon masuk. Mun ini jarang ngertakan kono ngecelapatan hilang, kono ngecelap hilang. Ini karena pokoknya mobil be kayak siluman. Nah, wong ngeri kepengalamannya kur karo genderuwo ya antane apa-apa dihubung-hubunganane siluman kabeh. Ning kula penasaran juga itu ketika kayak gitu, iki mobil bisa nih mlebu ning tempat parkiran masjid terus hilang ya, ora katon. Akhirnya ki ana bangunan, ana tulisannya mauqifus sayyarah. Ya ki berarti parkiran itu. Kula mudun. Dicegat ning polisi, dicegat polisi. Aina tetap. Mada turid? Saya tanya itu. Mau kemana? Mau apa itu? An-nadr illa mauqifis sayyarah. Melihat-lihat tempat parkiran mobil. Antum Indonesia? Naam. Indonesia penasaran. Coba pinter bahasa Indonesia. Indonesia penasaran. Nah, saya penasaran. Anak kepingin lihat kayak apa sih sebetulnya parkiran mobil di sini. Kemudian dicak melaku-melaku. Muter-muter sama polisi. Ternyata polisi ini pinter bahasa Indonesia. Lo curiga, dia bisa nih bahasa Indonesia nih kayak yang pinter nemen itu. Apa pernah ke Indonesia tuh bojone wong Indonesia jebule. Beliau dua bojo orang Indonesia, istri saya orang Indonesia, orang Jawa Barat, dari Tasik. Oh makanya bahasa Indonesia ini pinter ika. Orang Indonesia bagus-bagus katanya. Termasuk saya kan, saya bilang. Wan Jabir bin Sumar radhiyallahu anhu, wala dawu sapa Jabir. Kuna ana sapa kita iku ida ataina ing dalam nalikane teko sapa kita annabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam jalasa mangkal lungguh sapa haduna salah sijine kita hatu yang tahi ing dalam sekiranya dinggon tutuk sapa kami ketika sowan di hadapan Rasulullah maka kami duduk ya sanggon-gon tekane ning ndi ya duduke nang kono rawah Abu Dawud at-Tirmidzi wa qala dawu sapa Tirmidzi hadisun hasan wa Abdillah Salman Al-Farisi Wan Abi Abdillah lan den critaken saking Abi Abdillah Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu kala dawuh sapa Salman kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahtasilu wa ja'atu sapa rajulun wong lanang
yaumal jumat ing dalam dina Jumat wa yatatahharulan sesuci sapa rajul mastata'a selagine mampu sapa rajul min tuhrin saking sesuci wa yadahinu lan lenganan sapa rajul min tuhnihi saking lengane rajul au yamusu atawa ngemek sapa rajul min tibi baitihi saking wangen-wangene umahe rajul tumayah ruju mangkanu limetu sapa rajul fala yufarriqu mangka ora kena misah sapa rajul bainas naining dalam antarane wong loro tumayu salli mangkanu li salat sapa rajul ma ing perkara kutiba kang den wajibaken apa malahu kadhe rajul ketika keluar berangkat mandi Jumat bersuci semampunya kemudian lenganan masuk masjid maka jangan pernah memisahkan di antara dua orang yang sudah nempel kemudian kamu sholat di situ jangan memisahkan orang yang sudah duduk jejeran kamu cari tempat yang luang nah, kemudian lakukanlah sholat kemudian dengarkan khutbah idza taqallama ing dalem nalikane ngomong sapa imam illa hufira angin den ngampura lahu kadhe rajul apa ma perkara bainahu kang tetep ing dalam antarane Jumat wa bainal Jumati lan ing dalam antarane Jumat ala ukhra kang liya angger kok wong mangkat Jumatan dengan perilaku kaya niku maka mangke antara Jumat ini dengan Jumat depan dosane di ngampura dening Gusti Allah taala rawahul Bukhari wa an Amr ibn Syuaib an abihi saking bapane Amr an jadihi saking bae Amr radhiyallahu anhu apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul ya hillu ora halal li rajulin kadhe wong lanang apa yufarriqa yen to misahaken sapa rajul bainas naining dalam antarane wong loro illa bi idnihi ma angin lawan idine rajul isnaini rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi waqala dawuh sapa Tirmidzi hadisun hasan wa fi riwayatin lan iku disebut ing dalam siji riwayat Abi Dawud kadhe Abi Dawud apa la yujlasu baina rajulaini illa bi idnihi ma la yujlas ora kena den lungguhaken sapa rajul baina rajulaini ing dalam antarane wong lanang loro illa bi idnihi ma angin kelawan idine rajulaini maka pamit kalau mau nyelap ning antarane dua orang yang sudah duduk duluan sapa ngerti kowe memang CM apa Pak? CM apa cetem wan Hudzaifah dadi anune apa kelepekane wan Hudzaifah bin Yaman orang yang biasa bareng-bareng itu kalau dipisahkan kan mesti ora gelem itu wan Hudzaifah dadi kayak korek karo pentole ya kasur karo bantale wan Hudzaifah bin Yaman lan den ceritakan sangi Hudzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu pana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku anang laknati sapa Rasul man ing wong jalasakan nglungguh sapa man wastal halqating dalam tengah-tengah kepungan rawahu Abu Dawud bisnatin hasan orang lagi kumpul-kumpul kemudian kok main duduk grok ning tengah-tengah itu dilaknat dening Rasulullah warwalan ceritakan sapa Tirmidzi an Nabi Mijlis apa ana rajulan satemene wong lanang ana rajulan ing satemene wong lanang iku kok ada lungguh sapa rajul wasta halqatin ing dalam tengah-tengah kalangan faqala mangka matur sapa Hudzaifah malunun iku den laknat ala lisani Muhammadin ing atase lisane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aula ana tawang laknati sapa Allah Gusti Allah ala lisani Muhammadin ing atase lisane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man utawi wong jalasa kang lungguh sapa man wastal halqating dalam tengah-tengah kolong kalangan qala sapa Tirmidzi hadisun hasanun sahih wa Nabi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala dawu sapa bi Sa'id sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ingkang dawuh sapa Rasul khairul majalis utawi luwih bagus-baguse majelis iku ausauha iku luwih jembar-jembare majalis rawahu Abu Dawud wisnadin sahih ala syartil Bukhari ngatasi riwayat Imam Bukhari wa Nabi Hurairah radhiyallahu an lan den ceritakan sang Abi Hurairah radhiyallahu an kala dawuh sapa Abi Hurairah wala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utawi sing sapane wala meniku jala salungguh sapa man fi majlis ing dalam majlis faqasuru mangka akeh fihi dalam majlis apa lakhatu apa gemuruh eman faqala mangka ngucap sapa man qabla yakumeng dalam sadurunge yen to tangi sapa man min majlis saking majlis eman dalika yo mengkono-mengkono majlis
ngucap subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik illa ghufira angin den ngampura lahu kademan apa ma perkara kana kang ana apa ma iku fi majlisihi tetep ing dalem majlise mandalika ya mengkono-mengkono majlis angger sapane wong sing duduk di satu tempat kemudian di situ banyak guyonane gergeran maka sebelum bangun dia membaca subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik maka dingampura kabeh kesalahan yang terjadi di majelis itu. Rawahu Tirmidzi wa qala dawu sapa Tirmidzi hadisun hasanun sahih wa Abi Hurairah wa Abi Barzah radhiyallahu an wallahu a'lam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.